Morwakan iklare panggung kesenian kang sayakti krido budaya turangga muda. Sengguyung para muda ngleluri budaya Jawi pamriyeti menlestari. Oh!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinar nguling keding pambuko saking poro konco krido budaya turmumudo ingkang medal saking paduan gondang ukir sari tanggeringan ngaturaken sugeng dalu sugeng bebanggian. Poro bapak ibu sutrono budaya ingkang milulya linanggung penjanipun popo dukuh surat dati soho pangar saning masyarakat ingkang satu kelur mati nun sewu saat berbeta semuanya udal dal bunuh kapur wakani kalau badai mati sawis emak ke sewisan buatan supi soho buatan lihat semoga tasuk menjakan bersyukur wonten kasut dalam gusti ingkang berping kemati ingkang sampun paring kegiatan kesehatan sokan menetan yang kalau penyan sami sehingga kita sudah saya kekempal manunggal wonten ing papan punika kanthi kabagas warasa. Ugi ngaturaken kenging matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapa Sumarwanto ingkang nimbali kawula sak rombongan supados taos panglipur wonten ing dal dalu punika. Menggaing wigatos sing samangke badhe katur raken panjenenganipun Bapa Suharno pinangka Bapak Dukuh wonten ing Surodadi. Ugi ngaturaken agema nuwun dumateng pemerintah tempat ingkang sampun paring itbalilah wontenipun pentas seni wonten dal punika. Mugi pentas samangke saking purwa madya dumugi pungkasaning samangke tansah lulus raharja kalinir sami kala permula samangke monggo babakan keamanan kita jagi sareng-sareng. Saya wonten ing lingkungan pentas seni ugi wonten ing lingkungan paduan Surodadi sak kiwa tengenipun. Para bapak ibu sutra budaya ingkang minulya, ugi ngaturaken dhateng para-para ingkang nyengkuyung wontenipun pentas seni budal dal menika. Ingkang sepisan saking campur sari laras Merapi, ugi dhateng sound system GNS, ingkang ugi nganyengaken wontening pentas budal dal menika. Ugi mboten supi dhateng kanca-kanca YouTuber linangkung Merapi Uncover ingkang secara aktif tansah nyiaraken secara langsung pentas wonten dal dalu menika. Para bapak ibu sutra budaya ingkang minulya, ugi awet nampi rembugan yang sama mungkin buat bilang kan pun cawang panglipur datang sedoyo rawuh kata kekirangan soho cewek pun mugi diagung noin pangat sami amargi kawula sak rembugan tarapi pun tasih sinau tentu kewala damel kesiwa datang sedoyo penggemar pandemen utawi fans fan krido budaya turung kemudu. Para bapak ibu sutra budaya ingkang minulya, bepilih mboten perlu kathah dinangka pambuka ingkang saged kula teraken wasana sugeng mirsani kiprahipun para putra krida budaya Turgomudha ingkang medal saking paduan gondang wukir sari cangkringan wasana sugeng mirsani saking Purwamadya dumugi pungkasane samangke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Oh,
Thank you.
lanjut monggo silahkan. Pripun Mbak? Pripun? Lek nyusu lak nggih heca ta Mbah? Seger. Lak nggih seger ta nek nyusu ki? Nek nyusu lak seger ta? Walah pun kadaluwarsa ta? Kecut berarti. Ayo seger no. Asli. Wes, wes. Kambuh lagi. Yes, aku lagi. Pasti mabu-mabu tuh rahasia terus. Dikasih selendang biru bersama kami. Tinggal lo
Pripun Mbah? Jambu alasnya sudah, selendang biru sudah. Wes, pokoknya manut. Biasanya karo Mbak Tata. Wah, lanjut apa? Mbak Tata gak sibuk ning luar pulau Jawa. Pripun Mbah? Nyuwun apa niki? Waduh, iki kok sedih kandai ngono ae. Hei. Weh. Amin tak disilih tak boleh yang untung. Weh, saya pentingi mainnya. Mainnya yo. Waduh. Marem. Yo. Oh,
Siji meneh. Tanduk piye? Tanduk kok tanduk? Oh iso. Iki kok tuman. Ki apa meneh, Mbah? Urung dikene sego to. Dereng to. Nyuwun-nyuwun mawon. Piye? Eh. Lah sik. Yarbe piye karepe? Hah? Mosok to. Akae kalau wis digawake. Ora. Cetok-cetok lah kae wis diladeni. Halo, siapa? Mosok. Ora kok. Hehe. Yo. Lah opo? Ayo kae lho. Kae lho. Kulon ya. Ora. Jongkine kuwi. Yo. Tarik mah. Oh!
Thank you.
Oh.